Fatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Donalula ko mama wadalula mabuda ala khairil bariyati lantak suswalam tahuni. Cek halo cek katuraken dulu cek dalu kojo saya para tamu kakung sawon putri kan sampun pinarangga ing kalodang dalu menika wonten dalipun dari Blowo Wedho di Sunarjo saripun Ibu Sumarmi arep saderepun saking campur sari Singo paling panglipur kunjut dumateng panjenengan sami laturipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjut saking para tamu kawasan putri kang sampun berangga wontenipun Bapak Senarjo ing kalodang dalu menika panjenenganipun Bapak Senarjo nyaweceaken tari keteranganipun putra putrinipun Nikonia Ayu Renita Dia Prahesti Kamangku Priyo Bagus Roko Mas Bagus Wido Ahmad Rifai Kojo saya para tamu panjenengan karya rawuh boten sanes dipunsuni donga ididonga lan pangestunipun mugia putra putri saking nyanipun Bapak Senarjo anggenipun ngebyur samudra bebeaning tansah winantu kalujengan dadosaken untuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fiddin jiwadullah wal akhir amin amin ya rabbal alamin. Saderepun paling panglipur saking campur sari Singo Walaya ala karumiya mongko dari aku muji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala karanten ing kalodang sia dalu punika kula dalam tasih pinaringan kawilujengan kesehatan pramila monggo kita akan syukur kita anu ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Sholawat mugi salam tetep kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula dalah panjenengan sami kaparingan syafaat wiwit donya ngantos delahan. Sahyang para tamu kawula putri dalu ning campur sari Singowalaya kepareng rawuh ugi kepareng boyong Widyawati widya dengan kondang Kaloka Saknuswantara ingkang sisih kiri wonten Diah Ayu Pinky leres Bayu wonten ingkang tengah menika wonten Diah Ayu Jessica wonten ingkang paling ujung Diah Ayu Tiara Babele bangki beri parengipun kunjung sang para tamu kakung supet ingkang sambut maranggonipun Bapak Sunaryo Sariput Ibu Sumarni dan menika saking campur sari Singowalaya ingkang sampun pangarsani penyanipun Bapak Kasun Sugito gantine Ikut bandara sekitaripun Bapak Dodi Sunaryo Ibu Sumarni kabar paring panglipur ing kalundang dolim kau wonten adicara nikahaken putra putrinipun Rendita Diah Prahesti Widow Ahmad Rifai kami merupakan campur sari Singowalaya al artisipun wonten Mbak Pinky ayo wong ayu glendok-glendok piantune kuning lencir kaya wonten sajengipun inggih nika Diah Ayu Jessica bijil saking laladan kutha Nganjuk aduh ya lam kelajengaken Diah Ayu Tiara bijil saking laladan kutha Sragen Sragen co wonten lajengipun inggih Rokoma Bagus Impron Mahardika monggo Kang Mas aku sineni baratan bae iki bintang tamu sampun jumeneng saudara sawuke kabareng paring panglipur lumantar campur sari Singowalaya nyuwun karo nuwun
Singo Waloyo ya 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 lo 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 kumring sliramu ora bisa ilang oh apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah setya ngenteni baline endang semu lewat tembang tangan iki wujud katresnanku matur sembah suwun wong ayu ayu kabeh sampun keperwakan saking artis saking Singo Waloyo. Nurinji, begitu terus panggil baru sahur tawis kunci sang para tamu ikan sampun benar lenggah kalau dalu punika, ya. Singo Waloyo dalu punika makarya sarean kalian audio ingkang kondang kaloko ing Nuswantara ya ARP audio. Ugi saking video syuting Citra Abadi syuting saking Madiun matur nuwun Citra Abadi sampun derek mengabadikan momen ingkang istimewa nika. Sinareng campur sari Singo Waloyo. Nggih, pimpinane Bapak Sugito. Pimpinan anyar nggih, matur nuwun Mbah. Dipun tenggani. Kunjung sing para tamu konsum putri sampun kawruhaken ingkang artis nika setunggal pokok setunggal badhe pareng diperkunjuk dumateng para tamu. Mbah bilih mangke saking sedaya para tamu wirgan wekdalipun dari Asung Panglipur mangke kasumanggaken sinareng campur sari Singo Waloyo. Monggo, ya Ayu Pinky. Monggo Wang Ayu. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu pancen. Alhamdulillah, aku pedhok wong ngene-ngene iki ya piye. Tripun? Niki nggih salam jumpa, salam kenal nggih perdana ketemu. Yes. Monggo dipun aturaken para tamu monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis tak jawab dhewe, udarane jawab tak jawab dhewe. Nggih. Monggo, napa diaturaken? Kula badhe ngaturaken sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu dipek sing rada nyemek-nyemek rumiyin. Oh, ngaten. Monggo. Pokoknya bengi iki dikae rada nyemek-nyemek. Niki pun nyemek kok, Pak. Wis nyemek. Empun. Lagi krasa nek nyemek. Jenengan bawani, Pak. Nyilih sapa terus ini? Masih Imron bawa? Nah, Mas Imron nih. Kangen ku tanpa upama mo
lawas anggonku nunggu sliramu tansah leleto ngelingono rikala dina kepungkur sliramu tansah laleto tresno lahir terus sing ayo nok gawekno sambung wanci dalu. Thank you.
HE no Mas Imrono. Pokoknya didamel HE. Pokoknya digawe HE ae ngono. Nggih. Kan Mas Kang Yang penting ora gosong Mbak Niki. Nek gak diwolak-walik terus nek gosong piye? Gak digarap seragenan terus halus. Wis istimewa Singo Waloyo ki nunjukke. Serba bisa nggih. Wis penting ngoso. Mendah kaya Jan gayeng. Dawa iki lho senengane Mas Imrono sing dawa. Niki kula sampun. Nggih. Setunggal yen man boten napa-napa ya. Nggih, oke kasambung salajengipun ngaten. Matur Mbah nuwun diajeng. Nggih. Elok suarane. Padha. Ngaturaken wilujeng dalu sing para tamu katemben rawuh sugeng lenggahan. Nggih. Sugeng kedhape pasugatan kang sampun kasugataken. Nggih. Ampun kepareng rawuh. Ampun ke sesawangsa lho, Pak. Alah tasik Jawa. Tasik Jawa nggih. Gede padha wuwungan Nggih. Bahwa Porjo nggih rawuh sugeng dalu Mbah. Sing pundi? Iki piyantune sing gawanteng piyambak. Oh, niku. Jangan saling menduding. Nggih. Mangga Singo Waloyo. Singo Waloyo makara sarenganan ARP Audio. Yo. Pinky Ariska. Kalau. Citra Abadi Shooting.
yo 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 yo. Ninggalake aku kaya sinandal atiku latung mentes nelesi pipiku yen pancene tresno mbak ya kanda sing Singo Waluyo. Kowe kok tega to, Bakri? Kepengin ketemu sakjane gelo kali sinten Mbak Pinky. Ampun Sahdiano, Pak. Mane kok meresapi ya. Apa gelo karo sing ngedram kae? Oh, mboten, mboten. Oh, mboten. Iya, monggo. Kaya ngene. Yo yo. Ati sa nawase
Matur mbah nuwun Jih. diajeng sampun kalian lakon katur. Konyo sing para tamu Kang Kusuma Putri yang sampun benar lenggah. Dipun kecaken dipun lenggahan sinambi ngedapi pasugatan kang sampun kasugataken saking keluarga ageng iki Bapak Dodi Sunaryo nggih. Oh kalian Ibu Sumarni. Dalam ngawontenaken resepsi pernikahan nyawijake tali katresnan putra putri ini Renita Dia Prahesti kalian Roko Mas Bagus Widoh Ahmad Rifai. Nggih. Babile saking para tamu mengki wirenggan wedalipun dirasung panglipur mengki saged kalian campur sari Singo Waluya. Lagi pisan dadi cip molak malih. Nggih. Kula jeng dalu nika Mbah Kades nggih. Heeh. Mendelik ning kono tibake. Sampeyan nang mburi kono wis teko kono. Nggih, sugeng lenggahan. Bahwa parja pripun ing wedalipun kunjungan jenengan. Niki wedalipun khusus saniki napa mangke. Sing ndi? Jere pri jere saiki iki lho. Wis lak mulih jere. Ampre gaeng disepoti Kang Mas monggo jajak bintang budial. Monggo bawa kula aturi jegal sing sono paling gampil satu budaya sinar campur sari Singo Waluya. Monggo monggo Bapak Sukito katuran minggah wonten ing panggung paring lalipur ing para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Pak Kasun datang penontonnya pada senang campur sari Singo Waluya tetap jaya. Iki kemendan iki ya munggah dhisik kok. Nggih. Sik sore wis diunggah no. Sore kok piye? jelekas. Nggih. Jare takon Pak Oporjo sing tamu dihormati. Sing tuan rumah iki apa meneh iki jere ning kono iki tulisan pimpinan anyar iki. Pimpinan baru ya. Pimpinan baru, tapi gak ketok tulisannya. Anu lek pri engko sampeyan tiket dhuwur sing gede ngono ya. Nggih, matur suwun. Wonten dalem mriku ingkang gadah kajiat warga kula nggih menika Bapak Sunaryo, Bapak Sunaryo. Ibu Sumarni. Nggih. Nggih. Sabar Pak Naryo nggih. Kawontenanipun jelelah ki ya kriwis wae udan. Mugi beto barokah, Mbak. Coba barokah ben adem. Amin. Khususnya kanggo temanten kekalih. Biasanya senengane gremes-gremes ngeten iki. Nggih. Ngene lho jaman semono to Mbah wa jenengan iki. Nggih. Kelingan jaman biyen. Lah wayah campur sarenan udane ngriwis. Nggih, matur suwun Pak MC. Nggih. Niki sekaligus leresan nek aku bongkano sore karo promosi ngono lho maksudnya. Lah nggih ngaten dong Promosi. dadi bapak ki ya kudune ya pripun. Bapak Ibu sedaya khususipun warga masyarakat Tulungrejo umumipun Desa Tulung nggih mbok pilih niki Dusun Tulungrejo sampun gadah campur sari Singo Waluya nggih. Dadi nek jenengan gadah hajatan mantu napa khitanan Apa ulang tahun? napa ulang tahun tasakuran monggo nimbali campur sari Singo Waluya ingkang miji saking Tulungrejo nggone dhewe daerah dhewe. Mboten larang to Mbah. Murah-murahan nek Pak MC jare. Oh, karo tanggane iki murah-murah. Nggih, apa meneh karo wargane dhewe. Ah, ndang didol murah sing Sing penting iki iki sak ngisore yang lain. Nggih, sak ngisore liyane ngono maksud iki. Sing penting kanca-kanca ki soleh nek Nggih. wae. Sing penting kena nggo mbayari penabuh Nah. iki lho. Lah nek aku no gak aman gak apa-apa, nggih. Saestu to? Nggih, saestu. Lah kengko ya malah nyawer. Nggih, senek bayar kita gak seni oleh, ya, nyawere Kang mesti. Mas iki. Nggih to, wong ketuae lho. Tuae paling ya nyawere mesti bayarane gak tau oleh. Ora nabuh kok malah oleh bayaran kondi.
Nggih. Niki kangge promosi mawon nggih. Mbok pilih warga Masaturaja nek badhe kajatan sunatan apa tasakuran apa mantu mengke nimbali ngrawuhaken nggih menika grup campursari Singowaluya nggih ingkang miji saking Tulungrejo Desa Tulung Saradan Madiun ngoten nggih nggih lah niki mboten campursari tok Singowaluya ugi melayani nggih jenengan kersa kerawitan nggih uyon-uyon niku dilayani nggih saged mawon saged terus jenengan ki senangane mung cokean mengke dilayani nggih terus malih permintaan apapun Pak dilayani nggih ningali napa niku wau kekuatan jenengan atau kemampuan jenengan nek nguri dhewe nek jenengan ki mung senangane mung elektron rada murah-murahan bae nggih saged sing nomor 3 elektron niku wau utawa 4 niku wau jenengan diladosi kalih Campursari Singowaluya ngoten nggih Bapak Ibu nggih murah meriah sak ngisore lintune ngeten mawon semenika tak dudohno rahasia niki nggih Mbak makaten promosi sekedar promosi niki kula tak nyumbang gending kok suwen darani ngoceh wae nggih ketua anyar malah kakean ngomong nggih promosi kok nggih nyuwun sewu Bapak Ibu kula ing mriki ugi temut akreken swasana wong dalem menika nggih menika senajan grimis-grimis kula tak melok nyumbang gending nggih yo lagi temuan iki apa iki jere pimpinan diunggahno gak apa-apa berada kalong jarine nggih kersane tepang piyantune karo kenalan nggih niki kula tak campursari mawon wong tanggapan campursari engko nggih dene engko nek kebengi cah nom-nom ndandut nggih monggo diladesi nggih kula tak jajal bawa kuwi isane mung apa kek tondo mata oh tondo mengke mandhape penak-penakan gubuk asmara mawon nggih nggih nyuwun tindingan Kang Mas tak rewangi lara apa bawa kira munggah napa munggah nggih kendian nggih mengke kendian kula niki bingung sak pinten tak rewangi lara apa jabul tresnamu mung lames lali iki suwi gak tanggapan lali ngene iki sik aku tak golek repekan sik engko diguyu wong kok kersane dipancing karo Mbak Pinggi kapiten Mbak Pinggi tak tutupno isin aku sik tenang e nyipok cakepan wong tek dhewe nyipok cakepan kula niki nggih mboten patek anu ya ngono kowe ayo Mbak dituwun Mbak Naro umpama munduta Dadi menggok
dadi okek kono Mbak apa? Terus nih Mbak, gak apal aku. Ilang ngerti Mas Gusu wong. Oh alanji. Nolalu Ibarat wong numpak aja nemen-nemen. Kok aku piye to? Ndak piye. Anu Pak Mlese. Makane to nak ngokek ki aja nemen-nemen. Lumpak. Neno ing madyaning jala niti lalu temah gonjing agincang ning pagulingan. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae dian tak goleren neng jagat kebak tulisan warna abang tondo isih putyaan jenenge gubuk asmara yen kae tanggo andom tresno tanpa bangdal tanpa krasna kota putih kedaman asmara gubuk kae Iwanwati nganti mesa ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti jagat dina catatan sakjroning ati jatan luntur saya marati aku kowe dadi karwa merga lewen ing gubuk asmara Bayu ayo tak gune batur aku nek lali gane sing elekno monggo Mbak A O ha ha.
Biyen kae tak nggo andom tresno tanpa bantal tanpa kloso ketaman asmara sajroning ati dan nonton saya merati aku kowe dadi garwa pergolaran ing gubuk asmara wis pone Malih tambah wong. Mosok nek kancane kur siji nggih pripun to Mbah Wo? Nggih panggah loro to Mbah Ayu nggih. Genep loro. Nggih kersane genep. Nggih kadung dibatur ya medhun. Lah nggih, lah kula nembe anu lho Pak, setengah rep nih. Lagi ada setengah meri njaluk bek. Ayo jungkrangan. Kula mboten full mboten purun. Dijungkrangna yo. Dijungkrang nih nggih. Nggih. Aku nuruti Pak Pri iki. Rara jongkrang kowe pancen ayu tenan Nora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajurit mukalah baraan mula kowe dadi wanita boyongan Jaka bandeng kae aja aku malungkung barang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Gopala kang waseta labuh ing wana segara tobat kowe mitipan yen bantung lanange jagat putra ratu panggeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti pandasa Rara jongkrang manata sanepun garwa Jaka bandung aku duwe babana Candhi Sewu sewengi kudu dadi iya jongkrang panyuwunmu tak turuti Singa wale Tipung Mas operator tipung ya Rara
pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kuturung rampung bela pati kang Mas Prabu Kupala kang woseta labuh ing wana segara tobat kowe wanita sing hebat ora karuti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu panggeng Prabu Damarmaya aku duwe ati sati pandosa jonggrang mandoto soya pun karawa Joko Bandung aku duwe babata Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyowotmu tak turuti nggih matur suwun Mbak Ayu nggih Kula matur nggih suwun Pak matur MC nuwun, Pak O. niki gentos Pak Korjo Oh, nggih. mulai Oleh utase udan kok mulai. Nggih, Pun khusus kondur Pak O Porjo nggih. Wis to ko bengi e kok.